Tapi kalau nanti Gus kepengen tahajud, rasidu tahajud, berarti setannya menang. Tapi setan kalau sekedar kowe kepengen rata tahajud, kepengen kowe kafir. Kau mau mungkin rata tahajud tenan, kowe setan iso rugi kok. Tapi kowe jek Islam, tapi jek mlebu swarga. Kepengen kowe nganti apa? Kafir. Jebule kowe ora kafir kan? Lan ana ulama nak tangi turu gak tahajud, dia nangis. Angger kanyi gak tahajud nangis. Terus matur mbek pangeran, Gusti, kenging napa kula mboten kasil tahajud. Ambek pangeran dingendikane ngene, teng kitab Al-Minanul Kubro karangan Imam Syaroni. Kowe ku ulama kok bento. Sing nirokno kowe sapa? Nggih jenengan Gusti. Sing maringi tangi sapa nggih jenengan? Lah wis anggap ae kabeh kersaku, ora kersane setan. Oh wis bar. Mulane aku lara mati tahajud keterusan nggih tenang lho kula. Kula kula duwe elmune, kula duwe elmune. Kowe ku ulama kok bento. Sing nirokno kowe sapa nggih jenengan Gusti? Sing nangane sapa nggih jenengan? Lah iya, sak kabeh ku sing kersane aku rido ora wis bar. Lah nek nak tangi rali tahajud nggih rido mawon. Apa meneh sedina.